Salamullah ala Yasin Habibillah ilahina jina wa kashmir jami'adiyati wa sa'ir magaida al-aida wal tur bi'adil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Ila hadratina ajma'in. Khususan ila Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yuftiru kang batalaken bihi kelawan perkara kang batal bihi kelawan perkara sapa as-shaimu wong kang poso iku asyratu asya ana 10 pira-pira perkara. Sakniki bahas perkara sing batalaken poso. Niku enten 10. Ahadua utawi salah sijine asyratu asya wasani halan kaping pindhone asyratu asya. Yang pertama dan yang kedua iku ma barang wasola kang tumeka
apa ma amdan kelawan sengaja ilal jaufi marang jauf. Napa jauf iku bolongan al munfatihi kang buka au ghairil munfatihi utawa sakliyane kang mengo. Kal usuli kaya tumekane mim makmumatin saking catu ilar roksi marang sirah. Wal muradu utawi kang den maksud iku imsaku shaimi mengkono menu wong kang poso an wusuli ainin saking tumekane barang ila marang barang yusamma kang den arani apa majaufan ing bolongan. Maksude napa? Kula panjenengan iku nggada beberapa lobang. Lobang hidung, lobang telinga, lobang mulut. Nah niki kalau kemasukan air, kemasukan barang gitu. Lah iku bisa ndadekno masuk nanggone jero ya. Jadi batal posone. Yuftiru bisoim asyad asya ahaduha wasania ma wasol amdan sing disengaja dilebokno marang beberapa lubang yang ada pada tubuh. Wasali sutawi kang kaping 3 iku al huknatu kang den lebokaken fi ahadis sabilaini ing dalam salah sijine dalan loro. Ada lagi yaitu dalan sing terkenal dengan istilah dubur lan kubul. Wahya utawi huknah sing dimaksud huknah memasukkan barang iku dawaun obat yuhkinu kang den lebokaken bihi kelawan dawa sapa almaridu wong loro. Jadi orang sakit yang di situ dimasukkan barang atau obat melalui 2 lubang kubul atau dubur. Fi kubulin ing dalem kubul au duburin utawa dubur al mu'abbari kang den bangsaaken anhu saking karone dubur lan kubul fil matni ing dalem kitab matan bisabilain kelawan kalimat kelawan aran sabilain. Kalau di takrib namanya sabilain. Di sini di Fathul Qoribnya dijelaskan ai kubulin au duburin. Kan ada itu teter ya. Orang sakit itu dikasih teter. Nah, ya. Atau dimasukin duburnya. Itu termasuk membatalkan puasa. Warrabi utawi kang kaping 4 iku alqayyi muntah amdan kang den sengaja mutahe niku mboten krana napa nggih mboten muntah karepe dhewe diogok-ogok disengaja supaya muntah. Fa illam yata'ammad mongko lamun ora sengaja ora nejo sapa wong lam yaptul mongko ora batal apa somu posone wong kama kaya keterangan sabako kang wis dhisik. Di poso mari ngono
mutah diogok-ogok. Nah, sehingga mutah temen batal poso. Wal khamisu utawi kang kaping 5 iku alwatu wati utawa jima amdan hale sengaja fil farji ing dalem farj fala yafturu mongko ora batal sapa asaimu wong kang poso bil jima kelawan jima nasian hale lali. Kalau wingi pun dijelasaken wong jima wong kumpul suami istri tapi lali enggak apa-apa. Kaya wong mangan lali hukume sami tiyang maem tapi lali. Poso lali enak-enak turu gak rone Ramadan pas wayahe enak-enake wong turu awan tibake kumpul lali nek poso batal mboten? Lali ya. Kama sabaqo ini ki sing ngarang kitab ini protese teng sing ngarang kitab. Wasadisu utawi kang kaping 6 iku al inzalu metu ai wa utawi inzal khurujul mani metune mani an mubasyarah kelawan tetemune kulit. Nah niki mestine sing ngaji niki manten anyar iki. Jadi ketemu gak sampai jima pun tapi sampai keluar karena bersentuhan terus pundi? Batal mboten? Batal. Meskipun bila jimain kelawan sampo jima muharraman kang den haramaken kana ana apa metu mani. Jadi bukan gak sengaja sadar gitu jenenge wong lagi bersenang-senang gitu. Manten anyar iku kadang kan masih yo gak turu bareng seneng-seneng sehingga inzal keluar mani maka batal puasanya. Ka ikhraji kaya matune mani biadi kelawan tangane wong baik itu keluarnya disengaja. Ikhraji biadi itu onani ya. Au ghaira muharramin utawa ora den haramaken ka ikhrajihi kaya metune mani biadi zaujati kelawan tangane wadone utawa istrine wong. Ngaji kitab fikih. Jadi baik keluar itu dikeluarkan sendiri atau dikeluarkan istrinya sama saja hukumnya batal. Au jariyati utawa amate wong. Di Indonesia ndak ono amat. Dulu itu ada namanya perempuan amat. Perempuan amat itu budak itu loh. Wahtaroza lan jabaaken menjelaskan sapa al musannaf bimubasyaratin kelawan ketemune kulit an khurujil mani saking metune mani bihtilamin kelawan sebab mimpi fala iftar mongko ora batal kecuali ngipi metu mani tapi krana ngipi iku gak batal bihi kelawan sebab ngimpi jasman halim mesti. Jadi ternyata ini mimpi basah enggak apa-apa enggak batal nggih. Wasabi utawi kang kaping 3 kaping 7 ila akhiril asyratim marang akhir 10. Jadi yang membatalkan puasa nomor 7 sampai 10 ya, yaitu apa? Al-haidu haid
tengah-tengah poso haid batal. Wan nifasu lan nifas tengah-tengah poso nglahirno batal. Wal jununu lan edan tengah-tengah poso kumat edane batal. Wariddah tengah-tengah poso kok tibake murtad niku nggih keluar dari Islam nggih batal wis posone. Famata tora mongko kapan tumeka apa syai'un swiji-wiji minha saking mengkono papat haid nifas junun riddah fi asna'i shaumi ing dalem tengah-tengah poso abtola mongko batalaken ya hu ing shaum wa yustahabbu lan disunahkan fi shaum. Sekarang yang disunahkan bagi orang yang berpuasa apa salah satu asya telu pira-pira perkara ahaduha utawi salah satu asya iku ta'jilul fitri age-age buka. Age-age buka iku boten disiki utawa sadurunge manjing maghrib nggih. Tapi intahaqqaqa lamun nyata apa guru bisyamsi surupe srengenge. Sudah jelas bahwa masuk waktu maghrib baru cepat-cepat takjil, cepat-cepat buka, cepat-cepat membatalkan puasanya, minum, gitu. Nah, itu sunnah. Nah, fa in syakka mongko lamun mamang sapa wong fala yu'ajjilu mongko ora ake-ake sapa wong alfitra ing buka. Nah, kalau mamang azan apa durung wis maghrib apa durung mboten kantuk takjil. Niku jenenge syak utawa mamang. Kudu dibuktikan jamnya tepat masuk maghrib utawa krungu azan. Nah, kalau masih meragukan ndak boleh, mending diundur. Inteni sabar 5 menit. Kok lak krungu tak azan. Nek gak krungu didelok tanggalane. Jame dicocokno. Manjing maghribe jam pinten? Jam pinten maghrib? Jam? Mboten apal nggih. Wis pokoke krungu adzan ae ya. Nggih teng mriki masjide kuwata gantian sing adzan. Kejaba ndek luar pulau daerah-daerah sing nggih losok gak krungu adzan. Jane gak tahu delok kalender krana napa wis bendina krungu adzan. TV sami sing penting ana tulisane Surabaya dan sekitarnya. Pun delok adzane sing daerah napa Indonesia bagian timur. Nggih. WIB mriki niki Indonesia bagian barat. Barat niku mawon nek pas Jakarta nggih Aceh. Nggih. Pun daerah Indonesia bagian Bali, bagian timur NTT, NTB, pemane Papua batal. Ya. Durung wayahe manjing, durung wayahe maghrib wis melok buka batal. Wa yusannu ayyaftura wa yusannu lan dinsunaken ayyaftura lan buka sapa wong ala tamrin ing atase kurma. Lah niki
krana kitabe muni ning ngeten sehingga kathah tiyang sadean kurma. Dan memang disunnahkan takjil kelawan kurma. Lah kurma niku maceme kewata. Sukari niku pinten sakniki? 55. Jenenge sukari niku mereke Kuwata. Enten malih Ajwa. Ajwa niku mereke Kuwata. Nah, karena mangsa Ramadan niki disunnahkan takjil dengan kurma, mriko-mriko sadean kurma. Lah, kurmane niku ya macem-macem mereke. Jadi ana kurma Yaman, kurma Mesir, ya. Enten kurma Pasuruan nggih. Enten. Nggih. Nggih buahe mugi mriko cuma saged cukul e mboten teng mriki. Buktine nggih cukul. Ala tamrin ing atase kurma wa illa lan lamun ora nemu kurma famain mongko kelawan banyu. Paling enggak nginum banyu putih. Sak seruput sing penting batalno poso. Nah niki. Dadi nek lunga-lunga ijagani banyu putih umpama krungu azan langsung diminum niku sunnah. Wasani utawi sunnah kang kaping pindho iku takhirus sahur. Ngakhiraken sahur. Sahur niku akhire niku jam pinten? Nggih wis imsak niku lho, akhire sahur niku imsak. Kinten-kinten jarake imsak niku adzan subuh kali imsak pinten menit? Nggih pun angel gampang mawon. Wis tarhim berarti mboten nate ndelok kurang menit ya. Kurang lebih 10 menit nggih. Nah nek wis maos niku napa? Surat An-Nas. Nah niku wis siap-siap imsak. Lah ngakhirno sahur niku sunnah. Malam ya kok selagine ora tumiba sapa wong fi syakkin ing dalem waktu syak. Lah sami takjil iku ya gak oleh syak utawa waktu sing mamang. Sahur nggih mboten angsal ing dalem waktu mamang niku napa iki wis subuh apa durung. Nah, mending gak usah sahur. Nggih. Nek ndek klopo 10 ngeten aman, bau banget napa niku spikere ya. Nggih. Kula niku kaget-kaget. Assalamualaikum. Tak kira wong mati. Nggih. Nggih, sik kaget sik tangi. Tujuane mbugane iku kan dikageti. Untung assalamualaikum gak dibengoki yuk tun. Sik entenan niku. Mboten enten nah. Nggih. Sing celuk-celuk mboten enten. Wa yahsulu lan hasil apa sahur biqalil akli kelawan titike mangan wa syurbilan nginum. Jadi mboten kedah kata. Jadi sunnah sahur niku diakhirno tur akhire sahur iku ngakhirno sahur iku mboten kudu maem sing kata utawa nginum sing kata. Sak seruput niku pun oleh sunnahe. Mumpung sik durung napa imsak
ngombene digembong. Minume dikehno. Matur ngoten kelenger guys, sembahyang subuhne gak kuat. Nggih. Kaya anyaran, kaya poso anyaran niku lho. Nek kate sahur disiapno maceme napa mau. Mas ya napa buka nggih ngoten kaya ya dijuwejer maceme ngombe maceme panganan. Ya. Krungu azan ya pun dilok di napa dintek-entekno. Mari ngoten lemes wis. Gak kuat traweh. Iki kayak pemain poso anyar. Wasalisu utawi sunnah kang kaping 3 iku tarkul hajri. Ninggal guneman Allah. Jadi wong poso niku mboten dahar, mboten nginum mawon, tapi ninggal guneman Allah. Ayil fakhsyi tegese guneman Allah. Nggih. Guneman Allah niku napa? Ngrasani meso napa? Ngilokno. Adu-adu niku sami. Minal kalami saking guneman al-fahishi kang Allah fayasunu mongko ngreksa sapa as-shaimu kang poso lisanahu ing lisane shaim anil kazibi saking goro. Goro iku ana goro gedhe, goro sedeng, goro cilik, tapi tetep goro. Wal ghibatu lan ngrasani. Napa? Nyatur nek jare wong sakniki, nyatur. Napa bedane nyatur karo ngrasani? Sami iki. Contone nyatur niku ya napa? Membahas orang. Ya, niku jenenge nyatur. Wong iku ngene ya. Gak ngerti awake dhewe guru karuan. Wong liya sing dielek-elek. Iku jenenge ghibah. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono kadzib wal ghibah. Kasyatmi. Nah, kaya meso. Ya. Sami mawon. Mboten kok gak oleh ngerasani, gak oleh bojuk, nek misuh oleh sami mawon, mboten angsal. Lah niku pun biasae misuh ya prei Ramadan. Enten kanca akrab nek ketemu niku nyopone niku misuh. Enten nggih. Saking akrabe meso niku kaya dadi panggilan gitu. Nggih. Teng mriki mboten enten teng mriko. Wa in syatama lah pun niki wong sing gak biasae meso tapi dipisui ya napa? Gak meso tapi dipisui. Wa in syatama lamun dipisui lamun misui ya ing wong sapa ahadun wong suwiji lah kula panjenengan iki wis gak meso tibake ketemu wong kok meso-meso nang awake nang gone kula panjenengan dipisui ya napa carane fal yaqul mongko ngucap sapa sira marrataini kelawan ping pindho au salasan utawa ping 3 inni satemene ingsun iku imun wong kang poso aja meso iki usum poso-poso ngene tak ilok. Nah niku sunnah
Jadi kula panjenengan ana wong misa ngelingno niku sunah. Oleh ganjaran. Umpama gak wani krana wonge kereng. Kok nek ngelingno ditunjuk utawa dikeplak gak wani meneng ae wis. Imma bilisanihi ana kalane kelawan lisane man. Jadi nek wani ya elingno. Kama kaya keterangan kala njelasaken sapa An-Nawawi Imam Nawawi fil Azkar indal kitab Azkar. Au bi qalbihi. Nah niki. Nek gak wani ya wis apa? Bi qalbihi niku jenenge napa? Di batin. Ya. Gak wani ya dimeneng ae. Kama kaya keterangan nakola kang nukil ing masop ar-Rafi'i Imam Rafi'i fil a'immah ing dalem pira-pira imam waqta syara lan ngeringkes sapa musannaf alaihi ing atase ma. Puniki jelasno sing sunnahe poso. Sakniki sing diharamne poso niku napa? Wa yahrumu lan haram apa siyamu khamsati ayamin poso 5 pira-pira dina. Jadi enten dina sing haram dipasani. Dina napa? Al-Idani suwiji iku dina lorone riyaya. Dina sanes tasyrik. Jadi riyaya loro, enten riyaya Idul Fitri kali riyaya Idul Adha. Loro-loro ya. Riyaya loro iki mboten kantuk poso. Haram. Ai tegese saumu yaumi Idul Fitri poso dinane Idul Fitri pas tanggal 1 Syawal. Mboten kantuk. Haram. Wa Idul Adha lan riyaya Idul Adha, riyaya haji tanggal pinten? 10 Zulhijjah. Ya niki. Terus sing haram malih wa ayyamit tasyrik lan pira-pira dinane tasyrik. Wa hiya utawi ayyamut tasyrik iku as-salasu 3 dina. Allati ba'da yaumin nahri kang sause dinane nahar tegese marine Idul Adha, marine tanggal 10 Hijriyah. Berarti tanggal 11, 12, 13 Zulhijjah. Nanging tanggal 10 niku pas Idul Adha, tanggal 11, 12, 13 niku tasyrik. Niku haram poso. Wa yukrahu lan din haram dimakruhaken tahriman hale. Makruh tahrim. Jadi ana makruh iku makruh ndekati haram. Iku saumu yaumis syak poso dina syak. Bila sababan kelawan tanpa sebab yak tadi kang natrapi apa saumu poso wa asyara lana wa musannaf li ba'di suwari hadza sabab biqaulihi illa ayyuwafiqu adatan lah. Poso sing gak ana sebabe nggih yaiku poso sing dina-dina iku syak. Dina syak niku kaya dina tanggal 30 bulan Sya'ban. Jadi iki mono Sya'bane istikmal apa tak 29 dina. Lah. Nggih. Dalune niat poso. Lah niku kan dina syak jenenge. Iya nek gak pas masuk dina Ramadan.
ya nek gak pas tanggal 1 Ramadan. Nah, itu termasuk yaumus syak. Walahu siyamu yaumis syak aidan an qada'in wa nazrin wa yaumus syak yaumus salasina min Sya'ban idza lam yura al-hilal lailataha ma'as suhur wa tahaddusin nas bi ru'yatihi wa lam yu'lam adlun ra'ahu aw syahida bi ru'yati sibyan abid al-fasl. Niki nek kula waca suwi kula singkat-singkat ae. Wa man wadi'a fi nahari ramadhana hala kaunihi 'amidan fil fard wa huwa mukallafun bis-shaum wa nawa minal lail wa huwa na'imun bi hadzal wad'i li ajli shaum wa 'alaihi al-qada. Nah niki kula jelasno niki. Wa man utai sapane wong wati'a jima sapa wong fi nahari ramadhana ing dalem di awane dina Ramadan hala kaunihi hali anane wong iku amidan nejo. Nah niki ya apa nek terjadi wong tengah poso Ramadan terus jima ya terus ya napa niki fa alaihi mongko wajib ing atase wong iku mau al qada'u qada. Jadi posoe batal nggih wajib qada wal kafaratu lan kena kafarat. Hati-hati berate wong poso kok tengah-tengah poso niku kumpul niku mboten mek kena qada utawa nyaur poso tok tapi ketambahan kena kafarat. Lho nggih niki jarang sing ngerti ya dikira wis pokoke batal dikodok. Mboten enten kafarat. Kafarat niku abot napa? Wa ya utai kafaratun kafarate wong kumpul sing ndek nggone tengah-tengah poso wau itku raqabatin merdekano budak mukminatin kang mukmin. Saniki enten budak mboten? Nek gak ana budak berarti gak ana sing dimerdekakno nggih mboten? Nah berarti wis gak ana hukume merdekakno budak krana budake mboten nen. Wa fi ba'din nusakhilan indal sebagian salinan salimatin kang selamat minal uyubi saking pira-pira celak al mudirrati kang madharati bil amali kelawan agawil kasbi lan kasab fa illam yajidha. Nah krana gak ana budak ya gak nemu fasya musyahraini mutatabi'aini mongko kafarate poso 2 wulan berturut-turut gak kena let digangi sedina batal baleni maneh gara-gara sak nah nggih oh head benten malih nggih ya nggih. Nek wis gak ket dilanjut. Sing penting gak oleh putus niku krana disengaja putus, gak krana udur. Dicicil gak oleh. Wulan iki 10 wulan ben 10 wulan ben maneh 10 mboten kantuk. Lah niki abote wong napa wae. Turu kumpul tengah-tengahe so awan-awan. Poso 2 wulan berturut-turut kuat mboten? Pun nate nglakoni ta? Mboten kuat, wis angkat tangan. Fa illam yastati saumuhuma mongko lamun ora kuat poso 2 wulan berturut-turut fa it'amu sittina miskina mongko napa aweh mangan wong suwida wong miskin utawa
fakir. Pilih aweh mangan. Nggih, tiyang setunggal niku dikeki mangan padha karo sak ukurane wong mangan niku. Sak pinten sak manganan niku. Sekali makan niku nek dirupakan beras niku pinten saon. Iwake dirupakno dhuwit mawon. Dikotakno ae wis dipesenno swidak kotak ngoten nah. Tapi pun disengaja lho nggih. Niki alternatif terjelek. Ya, anek ngono wis gak apa-apa wis swidak kotak. Mboten niku sampean poso rong wulan, gak oleh pilih enake. Niki gak oleh digawe main-main. Tegese napa? Niki ngelingno wong nglakoni ngoten niku ya kafarate iku abot. Nggih. Merdekakno wong budak, gak ana budak niku ukurane regane budak niku pinten jaman biyen nek dirupiahno niku pinten. Pun langsung dijumuk peseno nang nggone ayam panggang swidak kotak selesai ngoten mboten. Mboten ngoten carane. Nggih, didumaken tiyang miskin niku terjelek, niku paling rendah niku ngoten. Didumno wong miskin utawa wong fakir kabeh swidak. Likulli miskinin utawi saben-saben wong miskin mudun sak mud. Nah nek biyen ngarani niku sak mud. Au mimma yuji'u fi shadaqatil fitri fa in ajaza 'anil jami' istaqarat kaffarah fi zimmatihi. Fa in qadara ba'da dzalika 'ala khoslatin min khisalil kaffarah falaha. Umpama gak mampu ya tetep kafarate iku sik melekat. Maksude napa? Gak iso ngekeki mangan wong miskin kabeh swidak. Nggih. Karena gurung duwe duit, gurung mampu. Tetep kafarate iku sik melekat. Suatu waktu digawe mampu kudu ditebus, kudu dilaksanakno kafarate. Jam pinten? Pun ya jatahe jam 6 ya. Niki dereng mantun bahas Ramadan berhubung pengumuman niku ngajine kitab Ibris dicukupaken ngaji fikine benjing dilanjut kitab Ibris. Ya napa? Berkumur kantuk nek nemen-nemen makruh sikat gigi kantuk tapi makruh soalnya kuwatire mlebu nang gone gorokan nggih incip-incip makruh kuwatire engko nyisa nang gone lambe tenggene bibire engko napa kelebon nang gone gorokan batal. Wingi lampun kula sampekno ya, incip niku angsal. Tapi makruh nek sampe ngari entuk sisa-sisae niku nggarakno sak dulit ae, masih sak dulit. Nek diincipi terus mari ngono dilebokno tetep batal. Wa in qallab senajan sithik. Wingi jarene mboten ate diincipi. Nek incip niku pokoke asin, legi ngoten tok ta.
Lah mboten dilek to. Matene diidukaken malih nggih. Sakno dalem. Napa Mbah? Dalem Mbah. Tanglet napa Mbah? Encip-encip. Nggih. Nggih. Asal tapi pun anu nggih Mbah. Pun sampai napa mlebet ya. Mari ngoten diidokaken nggih. Masake mboten dalu ae ya, Mbak. Sadurunge sahur niku. Wong jagane buka masake pas sahur. Ya incip-incip mboten asal sampai kalau mbok karen-karene enten tenggene lidah. Niku ngarakno batal. Ya, wa in qalla masa sithik ae nek ana karen-karen sing dadekno mlebune kelegen, nah niku batal. Pun nggih, mugi-mugi wonten guna manfaatipun. Al-Fatihah. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا أديته ولا عيبا إلا سترته ولا مرضا إلا شفيته ولا طفلا يا الله يا رب أو ولدا إلا ربيته وأصلحته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.